Alhamdulillah. Durung-durung acan wis gemeter. Nembe mudun sing mobil, deleng jak yaine sapa, sambre gledeg jejumadi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ari bokatan ja ustad aku sapa aja. Bokatan ku kiyaine ku je sapa. Tumpur rajur jumadi ye. Dadi kelingan kulane punten bapak. Punten bukowo iya kelingan. Yonganan kulane beragane ning kene, dolane ning kene, blenake ning kene ora ya. Dadi pasange makaget Raden Juleng jo sapa aja. Barang mudun sing mobil tumpur ajur ya Jumat aja. Sambrek dedeng aja. Are bokatan sapa aja kaya ini. Aduh. Duduk. Iya diinformasikan jare Bapak Panitia, jare pihak pemerintah desa bahwasane Delat Maning ning pertengahan acara ibu kune jarapan acara pengajian maning ning kedatone. Iya. Tapi sedelat ning kene dikit ya Bu ya. Iya, alhamdulillah sedulur sedurung-durunge ketemu maning karo wong kapetakan. Wis lawas mbuh pirang tahun. Kulane gawis beli mene-mene maning tapi tetep kula kusowan nyambangi ding Masjid Agung Kapetakan Nurul Huda. Nurul Huda kinggi aran masjid tapi wadon asline Nurul Huda bahasa Arab Nurul Huda sinar atau cahaya. Huda iku petunjuk. Dadi sinar petunjuk ninggange kuwune wadon, masjide wadon, pas ninggange ku. Iya. Sedurung-durunge Bu kula kin njaluk maaf. Kin ki salah ngundang tabli sun kini DKM ki kini. Bapak Haji Casita ki kini karo rekan-rekane ki kini. Ngundange dongeng kelawan dakwah. Sing dongenge jekula iya Raden Culeng alias Jumadi. Iya ngundange ke kula aja. Aduh jare kulane ku Kang Mas panitia kin ki salah ngundang beli-beli je Mas sampean sing diundang ning acara Maulid Nabi Desa Kapetakan. Dadi kula ki kesyukuran ngucapaken alhamdulillah gadange ketemu karwong petakan sun Mas iya ya. Ari kiyaine sun kiyaine Bapak Dartam Damiri ya. Bapak Kiai Haji Dartam Damiri nggih ya. Kongkon apa sun tekang kapetakan kulaku kongkon dongeng je Mas Raden Mas Jumadi je dongeng apa sun dongenge dongeng asal usul kapetakan lah. Kini beli sembarangan sun kini Mas nyeritakan asal usul kapetakan kini beli sembarangan artinya ceritanya cerita tua kudune gawong sing sepuh ahli sejarah budayawan sing wis bener-bener ditetepaken barikula si sun sekedar dalang sandiwara kongkon dongeng asal usul kapetakan. Kulane wong bulak jati barang dongeng ini kapetakan bisane sing ngendi senora tapi mudah-mudahan je lamun sampeyan gelem ya wis tak turuti senggo dadi bengi kiyen ki Bu kula ki garpan dongeng asal usul Desa Kapetakan kene sampeyan gelem bling rongka kene singaran Desa Kapetakan dongenge ki Bu lamun di pitik bernik kaya-kayanya bisa seminggu endane lamun seminggu gelem beli dodok ning kene.
iya. Sebab ceritane dawa, ceritane tua. Beli sembarangan. Mulane sedurung-durunge punten. Kang Ro ahli sejarah. Budayawan si Ananing kapetakan. Maupun pihak sing terkait ning wilayah Kecamatan Kapetakan maupun Kabupaten Cirebon. Jadi bokatan mengko kula dongenge salah kan. Njaluk ampurane, njaluk dimaafaken. Sebab singaran cerita sejarah dongeng beda-beda. Ana versi A, ana versi B, ana versi C. Mulane sedurung-durunge kula njaluk pangapuran, njaluk maafe. Bokatan kula dongengakane salah kakan. Sejen karo cerita sing pernah diceritakaken ning mbok bapak tuane sampean bengen-bengene, kula kin njaluk pangapurane, jembarakan pintu maafe kanggo kula pribadi ya Bu ya, Pak. Nggih. Oh, sepisan maning njaluk maaf kula kene. Bokatan salah dongengakane kakan. Mulane singaran cerita, singaran dongeng, Bu. Terkadang kula ga abot ning sanggane, jare basa sandiwara mah enteng kecape abot sanggane. Entenge kula ki sekedar nyritakaken dongeng. Abot sanggane iki sing dikandhakaken ki keruhun. Sing dikandhakaken ki buyut. Mending-mending kula dongenge bener. Lamon salah balik tas dalang dijorogakan ning kali anapane kulane ora ku. Jadi kadang-kadang kulaku duh diundang-undang kok dongeng kusun watir kulane bermasalah karo buyut. Tapi mending lamonan rakyat kapetakane dijembarakan pangapurane bokatan kula dongenge salah Bu ya Pak. Jadi mulai beta Bu. Yakin bagian sampean ngrokaken ne. Kula mah dudu kiai, dudu ustad dawas gini. Engko kiai mah delat maning. Ku ustade mah. Kula mah pendongeng. Awas dudu kiai, kok sing ngomong ceplok molok. Ya, aku udah siapa jak kiai ini? Tumpur racun ya cuma di dong. Ampun. Iya, gila-gila. Lamun jadi beli rumah mau nih mah kayak mah balik maning. Yang cuman yang mesti kene lawas ya baru bahasa bahasane wong petakan wae. Nanti bila himna syaitan rajim bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Syiratal ladzina kirim Al-Fatihah soten kanggo buyut geruhun sing ananing kapetakan. Ceritane dawa Bu. Baka asal usul kapetakan mah. Sehubungan Bapak Kiai Newisana jadi tegawe singkat bae Bu ya. Oh, tegawe singkat. Lamonan jadi pentas akaning sandiwara karame gaya-gayane mah. Oh, cuman kin makanda dongeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalah sebelah kene mah. Engkan mah pur kabeh bang sari ayah kayak mah. Kenceng je. Oh, iya, jare Bapak Kiai baka aminnya kenceng gak? Kenceng maning rezeki ini berarti wis pur kayak emang bangetnya kayak bang sari aek ini iya alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallatu wa sallam asrafil anbiya ila mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in mugi-mugi ding dalu puniki ding bengikian rakyat kapetakan dipai rahmat lan barokah saking Gusti Allah. Didawakaken umure, digampangaken rejekine. Ndongakaken lakine kira-kira kawin maning. Iya, mang segelem amin. Wah, cuma diedan jek. Ndongakaken lakine kok kawin maning. Iya. Pertama-tama kula hormati
Bapak Ketua DKM Dewan Keluarga Masjid Nurul Huda, Bapak Haji Casita, lawan anggotane, santri-santrine, santriwan, santriwadon, santri lanang. Ingkang kula hormati Ibuku Hajah Sumini beserta jajaran pamonge lan uga pilih sepuh kaula muda lan mudi karang taruna alumni mahasiswa lan mahasiswi rakyat kapetakan pemuda lan pemudi ingkang kula tresnani. Mugi-mugi ning dalu puniki dadosa barokah karena ning bengikin acarane acara peringatan Maulid Nabi junjunan kula Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengko sing dibahas ning Bapak Kyai ulama dongeng. Nah, dongeng diawali kapetakan. Endah aja bakal salah disambet ning but balik. Desa Kapetakan memang desa tertua, Bu. Lah ngemet sejarahnya sing blang-blangan dikit kini, Bu. Oh, mulai dongeng. Kenang apa je? Ngemete sing blang-blangan dikit. Kenang apa beli Cirebon dikit? Go. Awal pertama sing dirikaken Desa Kapetakan iki berawal sing blang-blangan. Arane Adipati Bayanaka. Adipati Bayanaka. Kenang apa sing blang-blangan tekaning amparan jati? Karena Adipati Bayanaka merasa dendam. Dendam karo siapa? Kelawan Syekh Idlofi Mahdi. Syekh Idlofi Mahdi. Ari Syekh Idlofi Mahdi ku siapa je, Bu? Syekh Idlofi Mahdi ku wong sing pertama nganakakan anane Gunung Jati. Ku. Kenang apa dendamnya kelawan Syekh Idlofi Mahdi? Iki nalikane guruwe sing aran Begawan Bagelar Banjir. Oh, perangnya ku kalah. Kenang Syekh Idlofi Mahdi. Kin mah dongeng, kin mah dongeng sejarah. Oh, ya ta beli je. Yampu kulane gah beli beruh. Yang lahir di zaman sekian kulane. Umur be masih 30 loro ora ya. Syekh Idlofi Mahdi iki wong pertama sing diriaken Gunung Jati. Lamun kanda Gunung Jati awal pertamane kaya-kaya diperagat bengi kiyen, Bu. Bu sampeyan yang kone bi ngerokaken ceramah kiai. Udah ditugel bae sawise si anak Gunung Jati Syekh Idlofi Mahdi wis bergelar Syekh Nur Jati. Nah, anak putu Begawan Bagelar Banjir sing blang-blangan ki nuntut bales. Kaya ngapa sih singarane Syekh Idlofi Mahdi abad ganti abad tahun ganti tahun ninggange peradaban kuwen tumekane ning Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah. Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah. Hari Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah kan anaknya Rara Santang, anaknya ya Prabu Siliwangi. Raden Bayanaka, Adipati Bayanaka dendam. Sumbar-sumbar durung sudah rasanya ngati jare si Adipati Bayanaka sing blang-blangan ngancam ning endi anane amparan jati. Tekang kene singkateng cerita diancami kabeh. Setiap wong liwat berbeli sing arane Idlofi Mahdi beli ya dipateni. Dadi Adipati Bayanaka iki dadi begal. Senajan dadi begal tapi beli rebut hake wong sejen, panganan tah, duit tah, ora nyawa
sing dijaluk. Raden Bayanaka sing aran Adipati Bayanaka ngancam beli weruh dipateni, beli weruh dipateni. Sehingga sing amparan jati krungu. Siapa jek ini? Oh. Iki Adipati Mangga. Duh, ibu kubune anak acara pengajian manding ning kedatone ibu. Nggih, mangga, Bu. Arane ge ibu kubune ngani kana anak acara bareng-bareng. Ning kene acara ning kana pengen dihadiri, ning kene pengen dihadiri. Sini jaluk rakyatnya kompak ragem ning Masjid Agung Nurul Huda. Sehingga krungu iki ning ngamparan jati santri-santrine Kanjeng Sesari Hidayatullah. Ki geden ki ageng sing berhadepan kelawan Adipati Bayanaka ya tinggal batange mati. Mulane Adipati Bayanaka duwe gelar sapa konon gelare yaiki petak perlaya. Raden atau Adipati Bayanaka duwe gelar Raden petak perlaya. Apa je artine petak perlaya? Ari petak iku ketemu Bu. Amprok kunku bahasa Sangsekerta kono Bu. Petak artinya ku amprok ketemu, petak ku ketemu, perlaya mati. Jadi tembunge petak perlaya, sapa wonge sing ketemu kelawan Adipati Bayanaka pasti mati. Jadi mulane Raden Bayanaka duwe gelar petak perlaya. Petak perlaya iku yen ketemu karo Raden Bayanaka wong ki pasti mati. Jadi duwe gelar begal petak perlaya. Yen ketemu pasti mati. Wonge sakti ora. Karena ngancam-ngancam singarane Syekh Idlofi Mahdi. Akhire perjalanan ning jaman, iki ana bocah wadon sing tanah Baghdad. Sing tanah Baghdad arane Saripah. Ari Saripah ku anake sapa jekunun? Ari Saripah iku adine Syekh Abdurrahim. Syekh Abdurrahim duwe kakang Syekh Abdurrahman. Syekh Abdurrahman duwe mamang Syekh Bayanilah. Syekh Abdurrahman Abdurrahim Saripah duwe bapak arane Syekh Datuk Ahmad. Syekh Datuk Ahmad duwe bapak arane Syekh Syarif Maulana Isa. Wuyuh dawa Bu. Lamun dikandakaken siji-siji ka bisa seminggu sampean ning kene kayak gini. Kok ka gampang kapan-kapan mah dodok ning masjid bae tuli dongeng ya. Dong. Teka sing tanah Baghdad arane Syarifah. Tujuane Syarifah ngoleti kakange singaran Abdurrahman kelawan Abdurrahim. Ari Abdurrahman iku Sunan Panjunan, Pangeran Panjunan. Bekas Syekh Abdurrahman iku Pangeran Kejaksan. Dia doa-doa kok Bu, dia doa-doa was. Syarifah teka ning tanah Jawa ning gange tepate iki ning Alas Dadap. Ning Alas Dadap baka kiyen keceluke Alas Api-api kini Bu. Ki kapetakan ki Alas Api-api. Manane Alas Dadap. Jadi dadap-dadap iku wiwitan Bu. Wiwitan. Akhire kenang nguleti bli ketemu-temu ngalor ngidul yung jamane awang uwung. Lamun jaman kin mah tari telepon Gojek ya ora ya.
travel tekan ing Gunung Jati teka bareng bengin masih alas gledegan, alas belantara. Akhirnya singaran Saripaika arepan lunga ngalor ya laut ngidul beli meru gena-genae akhirnya tetapah njaluk pitunjuk karo Gusti Allah yaiku tetapah ning wiwitan api-api mulanya kesebute Nyai Endang Api-api. Saripah kunubu Saripah ku mau adine Abdurrahim dua kakang Abdurrahman, Abdurrahman Sunan Panjunan, Pangeran Panjunan, Abdurrahim Sunan Kejaksan, Pangeran Kejaksan. Saripah akhirnya ning alas api-api ya ketemu maukah? Sapa wonge sing ketemu kelawan petak perlaya pasti mati. Petak perlaya, hari petak iku ketemu, ku basa sang sekerta kawi ku. Petak kepetak sekepetuk ketemu. Ketemune karo Endang Api-api. Saripa mau ka duwe gelar Endang Api-api. Ketemu lawan Raden Petak Perlaya. Ditakoni sampean wong endi je? Yuk kula jasing Baghdad. Parakan beli karo Amparan Jati. Yong kalesan wong beli weru ya. Amparan Jati karo Baghdad. Lamun petakan karo Penganjur ya tandaan. Ari Amparan Jati karo Baghdad ya mbuh. Mbuh pada bade. Beli weru je mas kula mah. Singaran Amparan Jati ku. Aja bohong. Lamun sampean bohong, bonggan. Tinggal aran sampean. Saparane je sampean yuk Endang Api-api. Tujuane arepan mengamparan Jati. Lah ya kabran. Todokaken kita beje nguleti. Lamun sampean ditodokaken je, bonggan. Tak pateni. Mungarne geyong Saripah. Turunannya aulia, turunannya wali, turunannya yes, gledegan lah, ulama gledegan. Jampinnya pirang-pirang jampin. Najan wadon, sakti singaran Saripah. Akhirnya gulet bu. Raden Petak Perlaya, gulet. Karo singarannya Endang Api-api atau Saripah. Gulet, berat. Lamun sandiwara mah kene metu macan kene metu bedul ora kene. Kene metu ula, kene metu naga. Oh yo ora kono. Lamun sandiwara mah. Yang pengajian mang saya garapan dipet lampu ya mah ya. Gulet Saripah gulet kelawan Raden Petak Perlaya. Gulet langkah tungtunge Bu. Laka sing kalah laka sing menang. Sakti kabeh. Oh, akhirnya ngrungu sing Amparan Jati Kanjeng Syekh Sharif Hidayatullah nyambangi geger apa ning alas api-api kikini. Ternyata lanang karo wadon gulet Saripah Endang Api-api karo Raden Petak Perlaya Adipati Bayanaka. Gulet dipisah ning Kanjeng Syekh Sharif Hidayatullah. Urusan apa jek ini? Jare Kanjeng Syekh Sharif Hidayatullah. Diarane karo Soma. Ih, beli kena ngebugi wong wadon, tukar karo wong wadon gitu. KDRT aja kekerasan dalam rumah tangga aja mau kone sampean mas. Ih, jujur abi kita aja. Kini kita wong sejen dulalen. Justru kita kejegar pantakon sapa Syekh Sharif Hidayatullah. Kini Endang Api-api alias Saripah. Sawise dipisah, beli terima. Raden Petak Perlaya ka beli terima. Gulet karo Kanjeng Syekh Sharif Hidayatullah. Ya kalah. Petak perlayane ki kalah kenang Kanjeng Syekh Sharif Hidayatullah ki. Nglumpruk. Kala, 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 delingaken singkat cerita
Raden Petak Perlaya kekana mualaf diislamaken ning Kanjeng Sesari Pidayatullah. Raden Petak Perlaya kabu ari sira je sapa jenok wong ayu saripah asal sing endi sing Baghdad. Sing Baghdad teka menek di garapan apa nguliati sedulur je. Sedulure nang kene anak sapa jenok sedulure Kakang Abdurrahman lawan Abdurrahim. Kaget Kanjeng Sesari Pidayatullah. Nih. Ya dudu wong sejen dulalen jenok. Ya termasuk mamang, termasuk uwa. Baka Abdurrahman lawan Abdurrahim mah. Ya wis. Akhirnya perdamaian antara Raden Petak Perlaya sawise manjing Islam, sawise mualaf, nurut pengen berguru ning Kanjeng Sesari Pidayatullah Raden Petak Perlaya alias Adipati Bayanaka. Mengko dadiaken catatan sejarah bokatan ketunggon ning anak putu rame ning jagat getok tulara, getok tulara. Lamun rame, lamun dadi blok, lamun dadi desa, aranana desa kapetakan. Brek. Lamun sandiwara mekono Bu, gorenge metu kuno. Baya mangan maning dalang si ora ya. Brek. Kapetakan. Mau kok jeje, gelis temen jekandane je. Jemadiku je ora kuno. Iya. Ketemu tukang patekan bae. Bapak kiai ini wis teka, Bu. Oh, utamanya kan bapak kiai. Kula maselingan, ku ngenteni bapak kiai istirahat. Maksud teka bapak kiai ini langsung ceramah meningan. Ya, dinikmati dikit anak gedang, anak anggur, anak jeruk. Istirahat ambekan dikit bapak kiai ini. Desa kapetakan, jih. Priben kawitane, jih. Bisa nih jari kapetakan ku lah ketembunge mangsanya diarani petakan bae kapetakan. Nah kenang apa diarani desa kapetakan kalaya ka kenang saripah kena senajana gulet tapi kalaya kenang saripah sing dari saksine Kanjeng Sesari Pidayatullah wadon ngalakaken jeger begal. Bulane wong kapetakan makala wong lanang kena wong wadon kene. Ayo. Bulane aja nurut, Bu. Ujare bapak kiai gak ngomong. Kenapa je wong wadon kapetakan maje galak-galak je ning lakiku je. Ya maune sih kena saripa kakana. Ngalakakan petak perlaya kakana. Oh. Jare bapak kiai gak ngomong. Wong badon kapetakan diajak kalah karo wong lanange. Oh, bakal dikongkon bebasu aja nurut. Iya, bakal dikongkon masak aja nurut. Pun ku pegawiane wong lanang kuno, Bu. Oh. Tapi sampean kan nurut ora ning perintah dawuhe Kanjeng Nabi kan ya. Kudu nurut. Sebab wong wadon bakal pengen manjing sorga aja kan. Kudu dadi wong wadon sing soleha. Baka wong wadon sing soleha siji kudu taat kelorone kudu bakti. Taat karo Gusti Allah ngebakti karo laki baka jare lakine masak-masak Bu. Iya bakan jare lakine bebasu beli kena pun madore-dore penghasilannya digerayang langka kempes orang kian jaman gak emangnya tumpur juga. Kalaya kenang wong wadon saripah mulane masjid kapetakan diarani Nurul Huda. Nurul Huda iki aran wong khusus kanggo bayi sing wadon. Nurul Huda mau ka cahaya petunjuk cahaya keberkahan. Bu bener beli kena bapak ustaz bapak kiai. Cahaya petunjuk jadi ngupai petunjuk tanggu rakyat kapetakan. Jalan kebenaran manjinge mene ini. Jalan kebaikan manjinge mene.
obak kadalan sing bener ya ning toang-toang. Dadi diarani Nurul Huda, ninggange pas pisan. Kenapa dari Nurul Huda? Karena maune ga jegrek apa takan ku wadon, yaiku Syarifah. Adine Abdurrahman lawan Abdurrahim. Kenapa bisane diarani kapetakan? Priben je Gusti tembunge kapetakanku? Ari kapetakan, kapetak. Kapetak iku basa Sangsekerta kawi. Kapetak ketemu. Ketemu. Kepetak iku ketemu. Kan iki rukun. Damai rukun. Iku basa Sangsekerta kono, Bu. Kapetak iku ketemu. Kan iku rukun. Damai. Dadi kapetakan ninggange sing arane Raden Petak Perlayak ketemu karo lawane. Sehingga dadi pertemuan sing rukun. Semaune dadi begal, semaune jadi jeger, semaune nakal ketika ketemu karo lawane Syarifah lawan Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah ketemu dirukunaken didamaiaken bersatu nuju kapetakan majulan sejahtera. Amin. Dadi kapetakan-kapetakan kubu langka. Basa mitos sejene hanya mau kan basa Sangsekerta. Kapetakan, kapetak iku ketemu kan iku rukun. Jasane siapa konon? Jasane Syarif. Syekh Syarif Hidayatullah kelawan Syarifah. Kelawan Adipati Bayanaka. Ya wis ya Gusti, kula arepan sinau nuntut ilmu dari murid sampeyan. Ya wis, menengah ning wilayah kapetakan. Benjang mengkora menjagat. Sira gawe masjid, gawe aula, gawe ya pendidikan, sing kira-kira gawe damai ning kapetakan. Sira duwe gelar. Sapa je gelare? Gelare Ki Ageng Bungko. Ki Ageng Bungko. Ari Ki Ageng ku wong sing dituwakaken, wong sing dipercaya, bungko-bungko iku po ujung. Dadi mulane Ki Ageng Bungko dari dadi Ki Ageng ganing ku petit, Bu. Ya petite Cirebon beli. Jadi bungko-bungko iku ujung. Bungko iku bahasa kawi ujung artine. Jadi dari Ki Ageng menengah ini ujung. Ujung Cirebon. Ujung Pesambangan. Ujung ini wilayah Gunung Jati. Mulanya diarani Ki Ageng Bungko. Ki Ageng Bungko dua gelar maning koneku. Seh Benting. Ya dawa maning kok ceritane, Bu. Ana maning. Dawa kono kandane kok kono mau mah jare bapak panitiane tulung Mas Raden Culeng atau Mas Jumadi je lakonaken asal usulnya kapetakan. Jadi mau gak Bu asal usulnya kapetakan ka mengkanan asale sing lambangan Raden Bayanaka ketemu lawan Syarifah ketemu lawan Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah duwe gelar Petak Perlayah yen ketemu pasti mati arane Petak Perlayah ketemu lawan lawane dame diarani kapetakan. Kapetak artine ketemu kan artine rukun kira-kira dame rukun malak mandar mudah-mudahan desane maju sejahtera dame subur Bu. Amin. Bokatan kurang dongenge lan bokatan kula salah dongengakene njaluk ampurane karena kemampuane kulane mung semene. Sepisan maning bokatan dongengan kula sejarahe beda kelawan bapak tuane sampean-sampean sedaya. Sepisan maning kula njaluk ampura sing gede-gedene kula pribadi kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.